Wah, cemblong diadiamu. Hok. Mati kowe. Ah. Hop. Wah. Ah. Hei. Hei. Hop. Mati aku. Loh, hei, iki apa? Ah. Hati-hati. Oh, hoi. Ah. Oh, hei. Ai, ya. Loh, hei. Oh. Wah, kusoyo. Wah, ha. Hei, kian. Oh, oh. Waduh. Wah. Wah. Oh. Oh. Rantas si kamu. Oh. Cemblong diadamu. Wah. Bang. Wah. Ah. Samar-samaring suksma sinupaya winahya ing asepi sinimpen tolong ing kalbu Mutiare matal siung pengapite Dwasa Muka mutar ngenteni apa wong yen ngadepi marang Dwasa Muka kudu njaga marang nyawane kandhane ora gugu dituturi ora gugu kon lunga saka alas nyopringga kowe wangkot Mutiar kowe Subali pecah kapisanan Resi Subali. Nadyan Resi Subali. Sedina mati kaping 7 bisa waluya jati satemah nirmala yen to isih ngambah omah. Awit Resi Subali anggaduh aji panca sona resaning bumi. Gumregah raganing Resi Subali kaya tangi turu. Ayo, aja dikira Resi Subali kalah tanding karo kowe Dwasa Muka. Nadyan Subali mati sedina kaping 7. Yen Subali sing ngambah Bantala bisa urip maneh. Ayo, adepana Subali. Yang sak urip meneh apa-apamu keblake diadarku. Wah, ora kau jemblong diamu. Wah, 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 mati aku. Wah.